Wong iki semakin tahun, semakin waktu tambah iki tambah ngono, ditambahi perubahane ditambahi ora malah kudu slotmu iki mbok tambahi. Yo, iki 2026 elingo. Wong wedok iki gak butuh effortmu sing gak enek duite. Wong wedok jaman saiki sing disawang apa? Saldo. Kok pangengkel ae. Kowe njagakne apa teko akunmu? Mbok menawa 50.000 dadi apa? Dadi kirik iki lho. Panggah ngono wis rungkat ping pira panggah mbok andale mbok kira iki slot iki nggone mbahmu. Kok panggah mbok jagakne. Terus rabi kapan harepan? Umurmu iki lho wis 30. Mbok mikira urung enek apa-apa, ngono duwe dhuwit titik dicelengi. Elingo wong wedok iki gak seneng wong lanang kere. Ora seneng wong lanang miskin, ora seneng. Aja kenal wong wedok, aja-aja mbok jak kere. Ya ora seneng no. 2026 iki cah. Rodok pinter titik ngono ae.